Mae arep masak kulit minjo. Rencana arep tak oseng-oseng lur. Bumbune kanggo lombok cilik, lombok gede, brambang bawang, salam, laos. Ayo aja kesuwen nang masak. Dirajang tipis-tipis kulit minjo. Tempene diirisi tipis-tipis ya. Iki nek nang Madiun tempe iki regane 2.000, nek nggonanmu pira? Dibelah dadi papat, diirisi tipis-tipis. Iki wis bar nek tung rajang karek nyembah. Nek diramesi ngene iki ben enek gugute. Ninjoke enek gugute. Iki kulit minjo tak halupi ben aja langu. Ya nek tutupi mendang pemuk. Nek kacang iki enek gugute. Lombok brambang bawang diirisi tipis-tipis ya. Iki wis empuk lur, wayahe ngentas. Bumbu-bumbu sing tak irisi mang nyemplung ya. Digosok ngantek mateng. Rene nyemplung. Iki sing nyemplung kacang panjang karo putut. Kulit minjo nyemplung. Cap masuk. Panas. Tak karo hawane lur. Udan-udan mak useng-useng minjo. Dengan karo sego anget. Iki lho lur masakane make dina iki. Ikuti terus ya videone make. Ayo masak bareng-bareng karo make.